Monggo Mas Gading mriki Mas Gading. Purwaka panjenenganipun ing rumatan Bapak Heribertus Marjono isa mangke angasta kayon utawi gunungan kapasrahaken dumatengipun Bapak Penewu. Mbok bilih samangke werdinipun kayon badhe kababar kaliyan Ki Gading Pawukir Sena Saputra. Pun menika dataraken Mas Gading mriki Mas. Nah. Pagelaran ringgit wacucal sedalu natas kanthi lampan tumuruning wahyu katentreman ginelar dalang Ki Gading Pawukir Sena Saputra sinengguyung para kadang warga laras. Dumatengipun para tamu kakung wawut pandemen budaya. Inggih, sanbalih dumatengipun para pandemen budaya, pemetri budaya, para pangarsa pangemban pangembating braja, delasan para kadang kinasih sampun kepareng rawuh ing dalu mriku, puput pungkasaning anggen kula nderekaken tumapak ing gading kalodhan mika kanthi asanti suradira jayaning lak lebur dening pastuti hayu hayu rahayu ingkang tansah pinanggih bilata warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng hamriksani ngantos pungkasaning pasugatan ringgit wacucal. Dumateng Ki Gading wekdal cacapan kula semanggaken. Dun. Titi Ratri. Amang mangun karya natyas sing sang sama. Bung ilahi ngawigena mastu prawasidam. Awigena mastu silat mring jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana. Sono sinawung lan wilopa estu masih lestantun lampahing buddha. Jinantur tutur katela tulotulat mrilabden paradya. Winursita apa para niskara karena gya tumiyeng jaman purwa. Winisuda ingkang dinama Dama pinardi tameng lalata mangke tekap pasarane Gopita. Talun renggeng pralambang matumpa-tumpa marama panggeng panggung panggunggung sang muring kota. Purwakaning carita linarik tuntuting basa. Dongeng kuno ngemu suraseleni laras saya karaos. Mulat sarira hangrasa wani ruing diri. Rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca jarweh. Wis tinakup caing carita lo becik wis gumelar jroning pakeliran yaiku kang sejati amirsani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darumi Kartika kinurba kudrate kang kawasa sari ratri hangedri pawana. Para ing tenging dosina gilir gumanti tanpa kemba. Teman dadi wetangane dina, sasi, was, warsi, windu kang sarta abad. Dedukulan tangertu mangker sine rambun jah, kaya wating rembyah dadi padhanging kutu-kutu alang atoga. Bronono miyang Brontoya dadi bebranaan kang tanpa jalan. Jalu manungsa tinitah priya wanita sepontha-pontha anut golongane bangsa dhewe-dhewe. Aneka negari pendhita ingkang kaya adidasa purwa eka marang sawijati linuwih dasa 10 purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing do ingkang sinangga ing wertiwi kinasane ngakasa kinapiling samudra rajak sami anggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginup ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumlaring negari Ngamarta ya negari Ngendraprasta ya negari Batana Kawarsa ya ing Cintakapura. Kawan tresna kinarya kandha saratri mangke awit ngupaya negari satus tarantuk kalih nadyan sewu tan jangkep sadasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kapti akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tur negari Ngendraprasta kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Mula datan nawa mukal lamun ngangwung tejane ngambar arum kontawing negari. Lah sinetawa ingkang jumeneng nata hambek bau denda Anyakrawati. Yekti ajejuluk Maha Prabu Puntadewa, ya Prabu Yudhistira, ya Prabu Darmakusuma, Darma Wangsa, ya Sang Dwija Kangka, ya Sang Ajatasatru. Nalendra ingkang berbudi balaksana tur hamba kaya ngomi dharma. Angayomi agami suci, angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning negari. Tuwin angayomi dhateng hak ing sepadha-padha, hanggung hangaosi dhateng asanes. Jumeneng ing Sang Nata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja. Sapunggal semanten kawibawaning praja awit lamuntuk ginunggungon nadyan saratri tanpa pedhote. Nujuri sajuga Sang Nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil binaturata kadhep dening para kadang. Ngaglah yayah prayit ning kewuh tuhu menika pisanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena. Dene ingkang lenggah mabuka maringelu muka lir konjem bantala. Tuhu menika pisanipun Sang Pamadya satriya ing Madukara kekasih Raden Harjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi. Datan kantun piswane satriya kembar kemanikan nenggih Nakula saha Raden Sediwa. Dene ingkang pinangka tetingging para wadya warangka dalem Patehan Tokawana. Kesambet pisanipun para mantri, bupati nalikaning praja amben blabar panyayah samudra tanpa tepi. Maneka busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Nalika swanten kagiat kadara wekasan nampi rawuhnya ingkang Rakanata Ndara dering kawadharing lisan. Sritenon Ing wasewakan busana maneka warna Jepak puspiteng udyana miyang panjerah sarara rukma renggeng manik narata hae ana opro Prabanyo sumirat ora prabanyo kang sumirat nyaring tejo keliwaran ki sisiring dadit wimbuh kekondombre winggit katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas Ebeki madyaning pasewakan tandya Duh Iwang Murbengrat mugi ambabarna pepajar. Duh jimat pepunden kula ing madyapada prapting dalahan Koko Prabu, Koko Prabu ing Ndorowati. Dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya purnakrami tuwin sumengkemping pabekti kula. Mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun jeng Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Iwang Sukumadya linuwih. Inggih Yai, inggih. Sekalangkung cadhong kanthi asta kekalih kawetelaken wonten ing Pratnaja. Kacacaing pucaking weni paring pambaganipun Nyai Prabu ingkang rumentah dhateng Rakanta Ndorowati. Tan inggih pamujinipun Nyai Punta kasembuh pangemaning Hyang Agung lulus raharja praptanipun ingkang raka boten manggih alangan setunggal punapa. Kejawi saking menika astunipun ingkang raka sayogi katur wonten ngarsanipun Yai Samiaji. Gurawalaning penampi kula Paring pangestuwanipun Koko Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kaskecakno anggenipun pinarak lenggah Koko Prabu, Koko Prabu ing Ndorowati. Nggih, Yai. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Jlitheng Kresna kakangku. Sarawamu aku ngaturake bahasaku lan bektiku katur ngersane Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Yai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa akarya bombong penggalihipun Kakang. Pangestunipun Kakang wae tumrapu marang si Adi. Yo. Tak pundi dadi jimat nadyan kula semanten ugi Prabu. Rawuh paduka kepareng pun Arjuna ngaturaken sumengkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa. Andayanana teguh kayuwananing pun Kakang, astunipun Kakang wae gage tampanana Yai. Kapundi wonten ing mestaka mugi dadosna jimat paripih. Nadyan ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu, ingkang kembar ugi ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Yai kembar wis dak tampa ndadekke gumbiraning manah. Duh Koko Prabu, jimat pepunden kula persasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kaleban samudra madu inggih awit rawuhipun Jengkoko Prabu. Ingkang makaten sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami krana anggen kula ngrantu rawuhipun Koko Prabu pindha angentosi kumambanging sila Kresna siluming baita gabus. Awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos ing manah kula peteng dedet liwengan pindha bangun kasaputing lebu. Nanging sasampunipun Koko Prabu rawuh minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula biar padhang trawangan raos ing manah kula pindhanipun kadidine lumampah wanci panglong kepapak obor sewu Koko Prabu. Krana saking pandugi kula inggih namung Koko Prabu ingkang saged pinangka dados pepajar pepetenging manah kula ingkang mekaten Koko Prabu. Saestu diagung pangaksaminipun bilih rawuhipun Koko Prabu sangat kula pondhong mangarsa. Jagat maestu wayah Bathara Jagat Yai, Yai. Nadyan ingkang raka ing Ndorowati diagung pangaksaminipun Yai Prabu. Dene Semurandat anggen kula minangkani menapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Lajeng cumadong dawuh Yai, wonten wigatos sing karsa ingkang kados pundi? Lan menapa ta ingkang dados kedha kita ninggalih? Yai, mbok bilih saged kawedharing kathah suwawi lajeng kula aturi ambabaraken. Ingkang raka sampun sumedya nilingaken karna manglongaken jangga murih terwaca anggen kula nampi sabdaning Yai Prabu. Nanging mbok bilih menika kaanggep wadi, monggo to kula dherekaken manjing wonten ing Datulaya rembagan catur netra kaliyan Kang Raka Yai. Yai Samiaji Koko Prabu ingkang dadosaken pepetenging manah kula persasat suduk gunting tatu kalih. Sepisan sampun sawetawis trimadya candra tanggal lenggan menika negari Ngamarta kados dene nampi welah ing Jawata. Awit kawontenan negari Ngamarta kalenggan menika persasat remeng-remu saratipun kados layu Koko Prabu. Negari Ngamarta ingkang sampun kaloka bumi ingkang subur, bumi ingkang loh jinawi, siti ingkang subur menika temah dayani para kawula sami manggih mulya tebih saking kasangsayan. Nanging Koko Prabu ing rikalenggan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun. Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim. Ngamarta ingkang kondhang nanging samenika malah kebak ing reh prihatinan penandang. Monggo saperangan ageng para kawula Ngamarta menika gesangipun kanthi srana olah tetanen garap bumi lak garuluku nandur pari palawija lan sak panunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan gung. Nanging Koko Prabu kalenggahan menika para among tani samenika sami jerit reriyungan inggih labet samenika buminipun dados cengkar, sitinipun dados grasak. Para among tani nadyan sami nandur Nanging sauger wancinipun sami panen tumtu gagar wigar wurung kababar Kowo Prabu. Kepara tetaneman malah sami keparak ing ngoma. Mboten namung kalajeng kathah para kawula ingkang sami nandhang sakit. Kaping kalih nalika semanten kula naliti wonten ing gedhong pusaka mboten nginten jebul Kyai Jimat Pustaka Kalimasada. Kalenggahan menika malah murca Kowo Prabu. Menapa icalipun Jamus Kalimasada menika lajeng wonten sambet rapetipun kaliyan pageblug menika Kowo Prabu, Kowo Prabu ing Ndarawati. Kula nyuwun dawuh sabda tama paduka Kowo Prabu. Andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrik. Om Sekar Gadung Ko Ngas Kandanyo Maweh raras retaning griya. Jagat mangestu ngrawah Bathara Jagat. Sampun boten badhe karempit sabdanipun Yai Prabu, sampun kula tampi kanthi terwaca nanging Yai sejatosipun ingkang Raka Ndwarawati sampun nika bilih negara Ngamarta kalenggahan menika nandhang pageblug lan kasinggihan. Leres pangendikanipun Yai Punta bilih icalipun pustaka Jimat Kalimasada menika kepara saestu. Pramila kados kula gelak lampah kula daya-daya pinanggih Yai Prabu Sekadang menika kula inggih namung badhe wewarta menggah bab icalipun pustaka Jamus Kalimasada menika Yai. Wah, Kresna kakangku keparenga aku semula atur. Iya. Yai Sena napa? Kresna kakangku kuwi kejaba pinangka dadi pengayoman lan kusiring Pandhawa. Nanging Kresna kakangku kuwi uga ratu ingkang linuwih, ratu ingkang waskita. Bebasan wis ngerti sadurunge winarah. Mula kage dawuhna bab ilanging Jamus Kalimasada. Kuwi kepiye lan Kresna kakangku uga darbi kaca paesan gage diperisani ana ngendi langing Jamus Kalimasada. Ya Sena, sejatinipun kakang ya wis ngungak ana ing kaca paesan mungguh ilanging Jamus Kalimasada kuwi sejatine kepiye? Yen pancen mengkono gage kandha saiki Jamus Kalimasada ana ngendi? Werkudara piye? Bareng pun kakang ngungak ana kaca paesan Jamus Kalimasada kuwi sejatine ora murca nanging ilang merga didusta dicolong dening Duratmaka Yai. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka. Goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marwa sing sang katri gumulung angrempak. Katri gumulung angrempahing wadya gurta gura reka kiri kiri. Baradha goro reka kiri kiri kumregut akut mangajab. Oh, wah, pustaka Jamus Kalimasada ilang dicolong. Ya mengkono Yai. Dicolong sing nyolong sapa? Wah, gage paringa dawuh. Sena piye? Pun Kakang tak takon dhisik, umpama pun Kakang paring dawuh bab malinge kuwi mau sapa? Lan umpama kecekel banjur kepiye? Mestine wae banjur dihukum. Dihukum nganggo cara sing kepiye? Gumantung manut penatan agung apa manut carane Werkudara. Yen nganggo carane Werkudara, umpama malinge iso tak cekel mestine banjur tak pateni. Dasarmu apa? Kok banjur tak hukum pati? Ya mergo wani nyolong Jamus Kalimasada, mongko ilange jamus kuwi wis njalari negara Ngamarta ketaman pagebluk. Temah akeh para kawula kang padha nandang lara. Tegese maleng kuwi wis gawe lelara lan tumrap Werkudara ora mawas mbuh malingi kuwi mau sapa, utang lara nyaur lara, utang pati nyaur pati. Kuwi tenan lahir batin apa ora Werkudara? Ya lahir batin. Werkudara wis ora wang-wang, ora walang ati. Umpama malinge kuwi kawula gedhene Nayaka Praja Ngamarta tetep tau hukum pati. Nanging umpama malinge kuwi mau jebul isih keluargamu dhewe, tegese isih kulit dagingmu dhewe, apa kowe ya tegel ngukum pati? Wah, Kresna kakangku. Lagune hukum negara Ngamarta kuwi ngenggoni tembung sama beda sono dana denda, tegese ora mbau kapine. Dadi senadyan isih keluarga dhewe, yen luput ya kudu dipidana. Malinge kuwi jebul anakku dhewe mesti ya tak hukum pati, kudu tak hukum pati. Werkudara ora bakal pilih-pilih. Werkudara piye? Apa kang tok kandhake iki mau disekseni dening para kawula kang padha gantung sebo? Lan ana ngareping Nalendra ingkang nedheng siniwaka dadi ucapmu aja nganti cidra. Wah, Werkudara kuwi nggone wong jujur. Lan tetep nglungguhi berbudi bawa laksana, tegese yen iya ya iya, yen ora ya ora. Werkudara ora bakal cidra. Nek nganti cidra tetel derajat pangkatku ya. Ya, pun Kakang uga nekseni yen ngono maling iki mengko upama kecekel bab paukuman tak pasrahke Werkudara, ya nganggo hukum carane Werkudara. Piye? Saguh apa ora? Ya saguh. Mula rasah kesuwen malinge sapa? Inggih Koko Prabu. Lajeng kula aturi paring pangandiken. Sinten ingkang sampun wantun nyidra pusaka Jamus Kalimasada senadyan Arjuna inggih mekaten. Umpami Duratmaka menika jebul tasih kaluwarga kepara malah anak kula-kula inggih badhe tegel. Ya Arjuna, pun Kakang nekseni sing dadi aturmu. Koko Prabu, menawi mekaten lajeng sinten ingkang nyidra? Yai Punta, nuwun sewu paripaksa kula kedah walaka bilih bilih ingkang nyidra Jamus Kalimasada menika jebul Abimanyu Koko Prabu. Wah. Kaya sinamber gelap bareng Kresna kakangku paring dawuh sing nyolong Jamus Kalimasada anakku Abimanyu. Wah, Kresna kakangku, apa ora kleru nggonmu dawuh kuwi? Mengko gek-gek lehmu nyawang ning kaca paesan kleru. Wah, ditileki meneh. Sena piye? Kaca paesan kuwi pusaka paringane dewa. Kejaba saka kuwi pun Kakang iki ya waskita, dadi ora bakal kleru penyawangku. Nanging kok kaya ora tinemu nalar. Abimanyu anakku kuwi bocah utama bebudene, ora nate tumindak ala, tansah njunjung derajate wong tulan gedhe lelabuhane tumrap negara. Wah, kok iso dadi maling ngono kuwi kepiye? Sena, piye? Nadyan mengkono, Abimanyu kuwi ya isih kesandangan badan wadak lan kulit daging, tegese ora bisa wal saka ina lali salah lan apes. Kala mangsane ya kadunungan murka. Elinga Yai, sak becik-becike wong ki mesti ana alane, sak ala-alane wong kuwi ya mesti ana becike. Dadi lumrah, lumrah yen Abimanyu banjur gelem tumindak kang kaya mangkono mau. Gelem tolong jupuk Werkudara. Wah, jlamrong. Lehmu mulang anakmu kepiye kok iso dadi maling? Wah, Abimanyu saiki dadi maling, lehmu mulang anakmu ki kepiye? Wah, Koko Prabu. Kula kapejahana kemawon. Ingkang rayipun Arjuna kula sampun boten pantes gesang wonten madyapada. Sampun sisih panggen kula kula wentah dhateng anak kula piyambak. Monggo, monggo Koko Prabu. Kula aturi ngunus patrem mejahipun Arjuna. Werkudara, kok kowe isih ning kono iki kepiye? Wah, bingung. Bingung aku. Aku isih durung percaya nek maling iki Abimanyu. Aku kudu kepiye? Aku arep tok dawuhi apa? Lho, aku ora dawuh. Nanging Kresna ki ngugemi ucapmu. Lan aku mau pasrah karo Yai Sena umpama malinge kecekel bapak hukuman nganggo carane hukum Werkudara. Ya ora? Ya. Kowe ya wis aguh, ya apa ora? Ya. Mongko saiki ya wis genah malinge Abimanyu. Mangkat ora? Wah, ora wae. Nek saguh ya saguh nyekel Abimanyu nganggo hukume Werkudara, Abimanyu kudu dihukum pati. Nek kowe nyelaki tegese bakal tetel jiwa kasatriyane Werkudara. Malah ora mung Yai Sena, Arjuna ya ngono. Anakmu wis keluputan gedhe. Anake dadi maling kok wong tuane malah mung meneng wae ora gelem ngajar. Wah, jlamprong mangkat. Duh, Prabu. Persasat sampun pepes bayu kang tapis. Inggih awit paduka, inggih awit dawuh paduka bilih icalipun Kyai Jimat Pustaka Jamus Kalimasada dipun cidra kalian yoga kula pun Abimanyu. Inggih, Yai, inggih. Kula mboten maiben dhateng ing paduka raosaken nanging kados pundi malih. Kasunyatanipun pancen kados mekaten. Sampun sampun kula aturi pasrah dhateng ingkang raka kemawon. Malah sumangke ingkang raka Ndwarawati pun pamit Yai, badhe ngawat-awati lan budidaya mrih pajaring lelampahan menika. Inggih, kasinggihan kula pasrah dhateng Koko Prabu. Inggih, Yai. Nuwun pamit medal pasilan. Inggih, sembah kula miring jengkar paduka Koko Prabu, Koko Prabu ing Ndwarawati. Nggih, Yai, Yai sami aji. Atur wonten ngersanipun Koko Prabu, mbok bilih lepat diagung pangangsaminipun jeng Koko Prabu. Yai kembar kepiye? Kula nyuwun kanthi saestu Koko Prabu sampun ngantos kelajeng anggenipun nandhang sungkawa. Lan perkawis menika sampun namung dipun tampi srana lamba. Krana tumrap kula leres lan botenipun menika dereng kantenan Koko Prabu. Iya Yai, kok kaya prayoga ingkang dadi aturira kang mengkono bodolna pasewakan. Pun Kakang nedya kundur kedaton kang banjur manjing ing Datulaya lan munggah ana ing sanggar palanggatan. Nyuwun pitedah ana ing ngersane Hyang Agung mrih pajaring lelakon iki. Yai, Yai kembar.